pasar malaman etan omah. Halo belum, mumpung anakku ning Cirebon ki tak terkening pasar malam etan omah. Pas banget iki malam Rebo. Mewarnai. Mantap bolo. Nasi jengking dan meleding kae. Ke apa wis gede kok melu-melu mewarnai. Seneng wae. Iki dek cilik aku rung enek ngene iki. Wis gede mewarnai. Terus jajan bilung alias bihun gulung. Murah lho bolo, mung 1000-an. Barwi tuku jasuke. Berapa dosen? Berapa yang mana? 4.000, 5.000. 5.000 satu. Keju coklat campur nggak? Keju apa? Keju coklat campur. Keju, biasa campur. Ini pakai nggak? Pakai Enggak. Nggak. Pakai sedikit. Siap. campur aja. Jasuke ngerti kan bolo? Jasuke kuwi sing isine jagung, terus dikei topping keju, coklat, kayak susu, apa dikei rasa stroberi lah, apa blueberry, ngono iki lho bolo. Betul aku tak tuku sing porsi cilik ewe. Di porsi 3.000-an, anakku kan 5.000-an. Yes, Lanjut kondok mozzarella. dua mas. Ya, 3.000-an dua. Lagi ana sing versi 3.000, 5.000 karo 10.000. Tapi aku tuku sing versi 3.000 e bolo. Mergo nek sing gede-gede udah keluarkan wong dengo-dengo dituku kok. Amit punten. Yes, apa lagi? Antri bener ya banget. Iki jajanan terrame ning pasar malam iki krepes. Dan krepes iki dadi jajanan terfavorit neng pasar malam kini iki bolo. Piye bolo nek ning daerahmu enek ora krepes ngene iki? Ya. Ya. Dia apa? Es. Lah yo iki es teh ora keri pokoknya. Udah. Banyak sekali jajannya. Iya dong. Mulai ya. Gitu loh. Mulai ya. Wes mau berak-berak kali gue. Udah lah. Ya udah ayo.